Iseng-iseng sing maregi guys. Kira-kira inyong agi gawe apa ya jal tepak guys? Lah ya gawe bolu kukus pandan. Ke inyong nyiap nanduk loro karo gula pasir 7 sendok, karo SP sak cukupe, karo vanili sidik, karo uyah sidik. Langsung baik guys. Di mixer nganti putih berjejak ya, kurang luwih lah ya. Kayak guys. Wis putih berjejak dipateni disogi terigu-terigune 10 sendok baik guys. Sendok makan untuk sendok sekop lo ya, diaduk-aduk nganti tercampur rata guys. Banjur tak sogi susu kental manis sak saset bae sing putih guys, diaduk maning. Nah kene tak sogi pewarna pandan guys, merek terserah lah ya guys, diaduk maning, aduk terus. Wis tercampur tak sogi lenga 5 sendok baik guys. Banjur ki kukusane juga tak sogi lenga sidik lah ya guys, kita aduk terus ben lengane tercampur. Singkat cerita langsung be dikukus guys, urung mateng guys. Tutup maning. Singkat cerita baik wis mateng, wis tak sogi meses ndure, meses tak kukus, ojo dikira lancung yo, hehehehe. Wis mateng ya diangkat. Tara, bolu kukus meses ala inyong wis mateng guys.